Kalau nggih nate lho ditawani donatur. Gus saya ini punya uang sekian dari Arab Saudi. Jumlahnya hampir miliaran. Kalau Gus Pak mau membesarkan pondok ini tak sumbangkan. Pikiranku ini, aku gawe pondok ben wong seneng pangeran. Nak nganti fasilitas ku akeh terus wong seneng fasilitas, kanggo aku iku musibah. Kowe ora usah melo-melo, aku kiai luwih roh timbang kowe. Romku duwe, ya siku terusno rom duwe. Bukannya saya anti pembangunan, enggak. Saya punya teori yang saya yakini. Ciri utama ulama itu da'a ilallah, ngajak ning pangeran. Meskipun saya tidak menentang yang cara pandang fasilitas baik akan menghasilkan produk yang baik, itu urusannya dia yang berpaham demikian. Saya tidak termasuk orang yang berpaham itu. Kiai lebih tahu. Paham ya? Mulane sampean keling-eling. Kula nate, tapi sampean jangan niru saya. Kalau ada yang nyumbang terima saja, kalau uangnya banyak terima. Oke. Nah ini cerita yang pernah saya alami. Nabi Musa itu ketika neng alam roh ketemu Nabi Adam, ini hadis sahih lho, mboten main-main, ini hadis sahih. Pertama Nabi Musa ketemu Nabi Adam neng alam roh, ini protesnya sebutin Nabi Musa. Ya Adam, anta abul bashar, amarolaka wa antas yuda malaika. Jenengan ku ketoke wong kodang tenan, digawe Allah nganggo astane piyambak. Malaikat kon sujud ning jenengan. Lho wong kodange ngono kok sampeyan iso salah. Akhirnya anak turune ning donya. Munggo ora salah jenengan, kita lahir ning swarga gak repot ngene iki. Ora ana dosa, ora ana salah, ora ana nandur-nandur wong kita lahir wis ning apa? Swarga. Karena manusia kan hakikatnya berhabitat surgawi kan. Gara-gara jenengan akhirnya kita ning donya, akhirnya ana potensi neraka barang kan salah sinten? Nabi Adam. Lho nggih to Nabi Adam ra salah rugi nek lahir ning swarga. Mesti ora kritik, aku yakin. Ya ora kere, mesti ora kere. Mustafa ya ora elek ngene iki, mesti gak atek dene. Lho enggak nganti ana ngelek ireng kriting gara-gara apa? Lahir ning pundi? Donya. Lah lahir ning donya gara-gara salah sapa? Nabi Adam. Itu yang dipakai teori yang dipakai Nabi sinten? Dari Nabi Adam. Anta kalimu, kowe ku kalimu, kowe yo wong pinter. Ning Taurat ana gak keterangan. Nak aku bakal digawe Allah, lan nak bar digawe aku salah. Aku ditulis salah sedurunge digawe apa sakwise digawe? Ya sedurunge digawe. Pirang tahun? 2000 tahun sederenge jenengan didamel ditulis sampeyan ape salah. Ya sing gawe skenario salah aku tak gawe. Nabi Musa meneng ae sebenarnya. Intinya ngono iku sesuai skenario napa Tuhan. Nah itu jadi paham napa kodok. Saya ngono ae kira rasane Salmara itu skenario. Iya tadi. Lah yo Nabi Musa pakai teori yang meyakinkan secara akal. Itu saja masih ada ilmu di atasnya itu jenis ilmu kodok. Dalam Nabi Musa enggak salah kan gara-gara jenengan manusia harus berhabitat dunia kan. Andaikan Nabi Adam enggak salah rak. Suara. Tapi akhirnya ya apa meneh kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wis ditakdir Allah afdhalul khalq. Lan nek ditakdir afdhalul khalq kudu urip ning donya dandani wong. Syarat urip ning donya Nabi Adam kudu salah. Kalau Nabi Adam ora salah berarti Allah ra di skenario gawe mursalin mergo wong bener kabeh. Lha iku ane manusa iku selalu bodoh. Jadi ruwet. Mane kiai ora iso omong terus kiai alim ora iso omong Allahu Akbar subhanallah. Kabeh namung Allah sing maha napa. Tapi sawise ngoten sampean kudu kuat syariate. Nah ora kowe dikhayal dhewe terus duwe kaifiah dhewe. Berhubung Allah ora butuh taatku, aku ora usah taat. Wong enggak menguntungkan Allah. Karena pertanyaan ini bisa dibatalkan begini. Kalau taat Anda nguntungno Allah terus kowe salat, iya, aku belum salat, nah Allah terus untung. Lah berarti kayak gioblok tenan duwe pangeran sing butuh bantuan iku gak mutu blas berarti pangeran kok butuh apa? Bantuan. Berarti kayak tekem elek tenan, goblok tenan. Paham ya? Sebenarnya teori itu bisa dimentahkan kan. Andaikan sholat itu menguntungkan Tuhan terus ke sholat, nggih, nah sholat menguntungkan Tuhan tak sholat. Berarti Anda punya Tuhan yang diuntungkan oleh Anda. Berarti Tuhan Anda butuh Anda. Berarti Tuhan hebat orang. Boten kan? Justru Allah butuh taat kita bangga nak sholat. Perkarane punya Tuhan yang enggak butuh taat kita. Orang kok malah diwalik. Kalau gitu enggak perlu nopo
apapun itu, niki terus tamsil yang dilakukan Nabi. Nah ono wong salah macam-macam. Kulo nu gak ada cerita nyata kita Hayatus Sahabat. Memang orang itu benten-benten. Ada orang yang mentalnya munafik. Nyuwun Nabi disukani kurma setunggal, kurma satu biji. Karena Nabi memang orang ndak kaya, wong bojone mon sering ramangan. Bareng dikeki kurma sak biji ngeten, gede gremeng. Nabiun atau tamrotan. Jare Nabi kondangi ngono ngekeki kompos sak. Hitam. Akhirnya Abi Allah kutiba munafikun. Wong iki ditegir munafik nganti mati karena melecehkan pemberiannya sinten Kanjeng. Itu sing dadi asbab nuzul walau annahum radu ma atahum wa rasuluhu wa qalu hasbunallah sayutina wa min fadlihi wa rasuluhu inna ila wahi rabbih. Kono wong sing fa'in auto min haradu wa illam yu'tau min idahum yaskhatu. Jadi dulu ya ada orang-orang yang punya perilaku nak diservis Nabi tenanan dia seneng, nak rapati diservis ora seneng. Mulane anak ana kiai dadi madzhab ramah mbek wong. Iku bohong, gak iso. Menungso mbok servis kaya apa tetep ra puas. Karena nanti Anda akan mengalami fa'in uqtu min haradu wa illam yu'tau min idahum yaskhatu. Nak servise oke kowe disenengi, nak rapati oke digeti. Makanya saya memilih nyainya tenan seneng aku tenan kok ngaji bar ya mulai. Tegir kenal ora ya wis. Ben kowe seneng latihan, seneng wong alim, seneng ilmu. Sekali Anda seneng servisnya, nanti kamu akan ngalami fa'in uqtu min haradu wa illam yu'tau min idahum. Aku wong alim ora sabuk warai. Kulo sering dilem. Seputi bojonan, aku wong alim ora sabuk warai. Dalilem sebab gua amin value krim doiva. Gua hafal mulai cilik aku. Kowe kurang perhitungan. Jadi tadi umat tuh kalau terlalu diservis nanti malah menjadikan kalau uktu minha rodu kalau diberi ya puas, kalau servisnya kurang ya schodu. Akhirnya ta'alluq ke gabe ilmu tapi ambek napa? Servis kan. Itu bahaya ke depan Islam itu. Misalnya roken sowan aku Gus melarat kok mulai alit suka di solusi. Solusine apa? Modal kayak nang toko. Ya repot ta. Wong anakku ora kelar kayak nang toko malah ana bocah tuwek ketemu tuwek dalan. Mohon repot. Lah terus ada orang yang mukmin sejati. Sowan Nabi ya dikai kurma sitok. Ning diambungi. Hadhihi tamrah lamasat hayat Rasulillah iki kurma tau dicekel Nabi ora bakal tak panas simpen. Ame diabungi perkarane kurma iki tau dicekel sinten? Kanjeng. Iku akhire uripe berkah, mlebu swarga gara-gara komentar iki kurma. Mulane dadi mitos ning Jawa ana wong dikeki dhuwit wali, kricik terus disimpen. Ora tau digo jajan manyen ra cukup. Lah koin 100 rupiah. Jajal dikai 1 juta, tem go nyate. Mergo cukup. Lah berhubung ngekek ini napa? Lah waline yo aneh, ngekek ini 1 koin, pancen yo awet. Mana aneh. Ya tapi mulai dulu itu ada orang yang sama-sama tamroh, yang satu diperlakukan pelecehan, satu dilakukan spesial, macam-macam. Nah, kalau piyambak nggih ngoten niku, hubungan kula mbek Allah nggih ngoten niku. Kula nu tiap ngombe nu tak yakini, ya Allah iki ngombe kok pangeran. Jadi ini luar biasa, mergo sing maringi pangeran. Lan wong gampang dadi wali pas mangan. Pas wiridan wae angel. Mun ajaran ngene kula jajal lho. Mboten iki mboten guyon. Saya punya hadis sahih dan itu saya praktekkan. Inna Allaha ta'ala la yardo 'anil 'abdi idza akala al-aklata fayahmaduhu 'alaiha aw yashraba syarba fayahmaduhu 'alaiha. Allah paling ridho mek kawulane nalikane mangan sak puluhan terus dekne memuji Allah mergo iso mangan. To ngombe sak ombenan terus muji Allah. Dadi wong gampang wali ku mergo ndelok tingkat syukure nalikane mangan sak puluhan. Nah, sampeyan tangkret kula, carane piye Gus? Gampang carane. Kowe nek pas normal, pas sampai turu ta pas normal ngeten. Ini kejadian nyata yang dikisahkan oleh Imam Ghazali. Suatu saat Marwan bin Hakam itu seorang khalifah Bani Abbas. Sinten Marwan bin sinten Hakam. Itu khalifah Bani Abbas. Ketemu salah seorang ulama. Ulama ini penasihatnya dia. Saya ini seorang raja, tapi dunia wae kok kurang. Piye carane syukur? Terus si ulama tadi bawa air 1 gelas, diminum. Diminum terus si rajanya ditanya. Andaikan engkau ditakdir tidak punya 1 gelas air, apakah kamu beli dengan semua kerajaan kamu? Ditakdir jenengan sak dunya iku gak duwe banyu. Manane banyu sak gelas iki tok.
Apa mbok tuku mbek semua kerajaan jenengan? Naam. Andai kan nggak ada air sama sekali, hanya ada air 1 gelas. Pasti saya beli dengan kerajaan saya. Uffin bimulkin la tusawi hadhi syarba. Kerajaan ngono dibila-bilani, jebule nilainya ra ono sak gelas. Artinya kerajaan sing mbok bila-bilani ku umpama kowe ngombe syaraté mbok tuku mbek miliatan tetep kamu beli kan. Berarti miliatan nilainya padha karo 1 napa? Gelas. Yang kedua piye? Diterang. Jenengan jemben nak mati. Misalnya Pak SBY lah gampang. Sekarang misalnya Pak SBY presiden sama Ruhin. Engko mbok hitung ra padha. Jumlah yang diminum Pak SBY, Pak Menteri, Pak siapa sampai akhir hayatnya. Dengan sing diminum Ruhin sampai akhir hayatnya. Engko kelone ra unda-undi. Kira-kira padha gak? Jumlah yang benar-benar diminum. Sama kan? Yang dimakan apa nak wong sugih presiden terus dina rong pintal, nak wong melarat rong piring kan ya ndak juga. Apa nak wong sugih presiden terus ngombene sedina 5 tong, nak Ruhin mau orang apa? Artinya polanya kan sama. Artinya ternyata yang dikonsumsi Pak SBY, Pak Menteri, Pak yang sugih-sugih di Jakarta sama dengan yang dikonsumsi Pak Ruhin. Bodoh kan? Lho kowe ora tau tasawuf melane ra roh. Aku yakin kowe kedonyan, melane ajak mikir suwi. Perkara ini biasa kedonyan. Jadi logikane biasa terbangun logika apa? Kedonyan. Sama kan? Mboten sepakat sama enggak? Sama kan? Mungkin malah kerusin. Karena wong lalu cenderung nak mangan nganti waragan ya. Nanti glegen. Nah, sekarang kalau seneng, tapi presiden kan enak Gus seneng. Banyak mobilnya khusus, uangnya banyak. Akhirnya seneng. Lan saiki seneng ditaker ya padha. Wong melarat di dhuwit 10.000. Utawa sekedar gak ditagih. Suwenenge sak pol. Sekedar gak ditagih suweneng. Artinya kalau misalnya senenge Pak SBY atau menteri ditimbang mek senenge Ruhin kok ya padha. Jadi mereka seneng nak ketemu kanca koalisi. Lho Ruhin ketemu Sofa seneng. Padahal ya padha ora jelas gunane apa. Oh, nak ketemu ya goleki yo. Wah, ning ndi? Opo? Kene jagongan seneng ketemu. Ya sama seperti mereka ketemu mitra koalisi gitu kok. Artinya kok nak ditimbang senenge Ruhin mbek Pak Prabowo, Pak Jokowi nggih. Padha. Lah terus lalu bedanya apa? Kita hidup itu bedanya. Sama kan? Polanya sama. Tapi kalau suwi rata tasawuf jadi tidak mikir lambat, paham? Jadi karena kesuwen oleh kedonyan napa? Lagi tak niku tak tobat napa jadi kowe nak kepengin ngitung nikmate Allah tenanan. Nikmat itu kan yang kamu rasakan. Sing kamu rasakan sing nyata sudah kamu makan, nyata sudah kamu ini. Ternyata nanti apa? Sama. Karena misalnya kita kok, tapi nak presiden apa-apa kan kesampaian Gus nak kula kan tambah kesampaian. Sekarang begini. Tentu presiden tidak punya selera ingin punya duit 1 miliar. Kowe di selera 1 miliar ra kesampaian nak presiden gampang. Ki goblok nak mikir ngono. Tentu presiden itu duwe selera misalnya anake ya presiden, ya ora mesti kesampaian. Kepingine ya ora coplok, ya ora kesampaian. Kepingine misalnya Indonesia nguasai Asia Tenggara ya ora kesampaian. Nguasai Asia Tenggara, nguasai benua Afrika ora kesampaian. Artinya kalau bicara ada kesampaian mereka juga punya tingkat kegagalan yang luar biasa. Orang mikir ngene kadang ngomong melarat terus marah rata saungan tak didik. Orang mikir kok nek presiden menjadi 1 juta kan langsung kasih Gus, nek aku ora kasih. Presiden gak mungkin kepengin duit 1 juta. Goblok ora barbar paham. Paham? Yo kepingine misalnya presiden anake sampean yo. Lah iku ora mesti sampean. Ora kadang contone wong melarat tuh, nek presiden pengen didik 1 juta kan goblok melarat kok sak uteke paham gitu. Melarat tuh duit tok wae ora usah apa. Sak uteke. Wah, ngene nang melarat sak uteke wah. Boten iki tak latih ben melarate boten nganti merambah ke napa? Otak paham ya. Bon iki kula terusno sing akhire Nabi masalah umate beliau ngendikan aku ngelola umatku kaya wong duwe unta berot. Wong liya nulungi malah unta iku tambah berhubung sing duwe ngerti carane nundukno.
Intinya Nabi be umat-umat sing ngecewakno Allah, beliau yang punya seni, punya rifqah, punya rahmat sing dadekno sing rapati seneng lah dikelola dadi tambah napa seneng. Dadi Nabi intine ora duwe adat nak kecewa terus mutung. Nak kecewa terus napa? Mutung. Terus konsep kiai ra perlu dibantu wong liya. Nak dibantu tambah ruwet. Nak dibantu tambah napa? Iki sirine karena ana apa kados kula nggih kiai, tapi nak misal wonten tiyang kula nggih nate lho ditawani donatur. Gus saya ini punya uang sekian dari Arab Saudi. Jumlahnya hampir miliaran. Kalau Gus Pak mau membesarkan pondok ini tak sumbangkan. Pikiran gue, aku gak pondok ben wong seneng pangeran. Nak nganti fasilitas kuat, terus wong seneng fasilitas. Kanggo aku itu musibah. Kowe ora usah melok-melok, aku kiai luwih roh timbang kowe. Romku duwe, ya sik terus rom duwe. Bukannya saya anti pembangunan, enggak. Saya punya teori yang saya yakini. Ciri utama ulama itu da'a ilallah, ngajak ning pangeran. Meskipun saya tidak menentang yang cara pandang fasilitas baik akan menghasilkan produk yang baik, itu urusannya dia yang berpaham demikian. Saya tidak termasuk orang yang berpaham itu. Kiai lebih tahu. Paham ya? Mulane sampean eling-eling. Kula nate, tapi sampean jangan tiru saya. Kalau ada yang nyumbang terima saja, kalau uangnya banyak terima. Oke. Nah ini cerita yang pernah saya alami. Lho kula nu nate lho tersiksa sampai hadis mambana masjidan bana wa lahu baitan fil jannah. Sing bangun masjid, bangun lho ora itikaf lho sing bangun ning masjid. Niku dibangun omah ning swarga. Aku sakake gerak-gerakan itikaf terus ora tau bangun. Engko nang ijek menang sing bangun tapi ora tau napa itikaf. Wah, iki hadis kok koyo rada materialistik tapi karep dari piye gitu. Saya ini kan penggemar Rasulullah sejati. Tak sholat istikharah, maksudnya Nabi ku piye? Ternyata saya dapat jawaban lucu. Dibacakan ayat. Pokoknya seakan-akan dibacakan ayat awamangka nama hitam fa ahyainahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi finnas. Begini jawabannya. Sekarang misalnya Rukin sugih belum gede, terus dia masjid mewah. Tentu keinginannya Rukin kalau masjid ini dipakai Jumatan, dipakai jamaah, dia dapat pahala banyak. Oke, kita sepakat. Gara-gara ada masjid, fasilitas sesuci, orang sholat nyaman, dan sebagainya. Kita sepakat kan? Oke, sepakat. Sebab itu Rukin layak, karena wahu lahu baitan fil jannah. Tapi pertanyaan berikutnya, umpama ora ana ulama, sing marai carane sholat bener, berarti malah jadi aliran sesat kan? Karena semua yang sholat di situ dengan cara yang salah. Sesucinya dengan cara yang walhasil ning ngipi iku wis ahake ku sing rido tukang dandani carane kelakuane wong ora usah kepengin gawe masjid. Lho nggih makanya saya di mana-mana itu marah. Saya ngaji di Bojonegoro kemana-mana marah. Wong saiki wis goblok masal. Ketika orang bisa haji, pasti yang dipuji-puji itu yang uang. Gara-gara dikei duit uang 1 juta aku iso haji. Oke, kita sepakat gara-gara ada uang 1 juta kita bisa haji. Kita sepakat. Tapi apa artinya 1 juta aku iso haji ning Mekah? Terus cara tawaf salah, cara wukuf salah, carane sa'i salah. Situ gak sah haji. Gak situ. Artinya uang ini hanya mengantar Anda ning pesawat, ning hotel. Tapi kaifiatul ibadah tetap bergantung ilmune. Mulane kula nggih matur nuwun. Sampai mati kula nggih matur nuwun, sampai sing ngamal teng kula nggih matur nuwun. Tapi kula tetap GR. Nak sing ngamal ning kula kudu luwih matur nuwun mbek aku, karena gantung saya, gantung ilmuku. Aku pokoke bar iku ora urusan sombong, tapi proporsional apa? Proporsional. Lha ya apa artinya masjid Mekah mewah misalnya? Kalau kefiahnya tawaf salah, sa'inya salah. Jadi aliran sesat kan? Jadi aliran apa? Wong kaji wis terkenal ngeten. Niki mungkin Kiai Misbar atau guru cerita. Sing cerita niki putrane Basal Gus Rozin, Lek Rozin. Pas Basal kabudut kan keluarga do kumpul kula Gus Zofur terus Lek Rozin banyak. Ternyata beliau-beliau yang sudah kiai besar itu kan duwe KBIH. Iku ya cerita unik-unik. Dadi ana wong bar saiki dinteni ora teko-teko. Ternyata apa? Saiki ping 14. Dadi nyongkone iku sak tangkepan iku sitok. Dadi nak pitu ada dadi apa? Ping 14. Kok boten barbar jenengan. Lah ping pitu wau kuwoso tiang-tiang ngompol leren, kula dereng pikirane dekne iku berangkat sitok, mulai sitok. Berarti satu. Apa? Lah sing dadi guyon niku ketika si Mutawif iku takok bareng ape tahallul iku. Sapa sing nggawa gunting? Kowe nak pakan ekrope dibuka, dekne gowo sak sing set.
Sing apa sae kathah njupuk gunting. Niki tenang. Kabeh astagfirullah dadi mau katokan. Katokan ben ngetaki napa? Piye gitu ta. Lah yo umpama ora ono iku sing ditunggoni ulama ya ana sing katokan cekak ono. Lah cerita sing kedua yo gak kalah lucune. Kula nu gadah jamaah Gus. Ini ceritanya ngomong ketua KPI malah lucu meneh. Bareng pas nguyuh niku astagfirullahalazim, astagfirullah. Kiai ini kan wong alim. Lho ning jeding ora oleh nyebut Allah. Kok iku ning jeding bengok-bengok apa? Astaga. Perkarane ndekne sebagian ikhram dipule cek katokan. Lah roe pas buka nguyuh. Akhire bengok-bengok ning jeding astagfirullah. Bareng ditelok ana apa-apa kula katokan iki. Lu bayang ora ana ulama kejadian gitu malah. Lah iya mulane saiki sing wis ulama ora usah bangun masjid, ora usah bangun madrasah. Cukup benarno prilakune manusia disebut nurai yamsi bihi finnas. Nanamkan paham sing didadekno nur. Finnas ning atine manungsa. Nek sing ra ulama kudu melok bangun. Paham ya? Nah sing ra ulama ya ora duwe dhuwit mikuli goto ben. Paham ya? Dadi jelas aturan maine napa? Nek ra iso kabeh aja drengki sing ngimami, paham ya? Kadang yo ora wis ra kabeh jek napa terakhir duwe napa? Drengki. Lha kok salah elek wong wis ra urun. Napa? Drengki. Yo alam ya al-Fatihah.